Iso ngereok ora, Mas? Sampeyan kan saka Magetan to. Iki mau ada yang Ponorogo. Kamu kok Ponorogo itu terkenal dengan reoknya. Reok. Sampeyan kon pomone kon ganong no iso ora? Iso to? Iso ora ya? Loh, kudu iso lho. Aku isine. Kok isi piye to? Aku ganong jan sawang kajuan kaya uget-uget. Klotik. Wes coba ora apa-apa. Coba ya. Ya. Coba. Ayo. Ayo iki di ajake yo iki Mas Rekta iki piye? Ya. Coba kendang ya. Ayo. Nek kok pengendang top nih yo. Napa nggih? Ngendangi apa-apa iso. Napa nggih? Nggih. Wong Bali iki dikendangi, Mas. Wong bayi iki dikendangi. Apa dikendangi kok? Matane dikendangi. Yo, coba. Pokoknya penting bahagia. Orang pengen dijogeti anu Dedi. Satu. Orang pengen dijogeti karo. Ya pengen aku. Lah itu salto sih. Salto. Oh, Salto sih. salto sih. Coba salto. Iso ya apa? Musik ini pedot ini lah. Bantu saya. Pedot. Ambekan sih. Abekase. Abekase. Kebablasan. Menawa iso ngene job ngene ya ta. Enten job kan Mas klono niki. Klono. Sampe lek klono ngono piye? Wes, tanjake. Ayo tanjake. Loh, jare emang pengen dijogeti mau piye to? Wes, sapa jatele? Loh, lah iki iso kabeh lho iki. Wes, Ini Ponorogo ini lho. ono. Oh, Sampai dipilihke, Mas. sampai. Siapa? Mbak Mika. Mbak Mika. Oh, iki. Jare Mas Rindra iki pengen serekan jare iki lho. Rekan. Ngawur.
Yo. Piye? Ayo, Mbak. Niku. Loh, sing ndang ndi? Iki lho. Kuwi lho. Lah iki lho. Kita tempel iki. Mas Udin. Anyar. Sing koyo biasane laku marahi yang Solo ya. Iya, iya. Iya. Wis kencan wis akeh. Kencan tempel iki yo. Yo Mas tak itu yo. Kita yang ada suaranya laler bareng. Slompret tuh. Slompret. Slompret. Suaranya laler. Loh, sengkak kabeh. Wah, jenelok tenan. Mbak Mika jangan duduk dulu. Iya. Pokoknya sebelah sama Mas aku. Sebelah ya. Lah. Jebul iki sekelingan to sampeyan. Sampai tahu itu jate loh. Nggih Mas, Sampai nggih. tahu itu jate. Ora tahu aku. Ora tahu. Nggih tahu. Biasane nek umume Piye? sing wedok jate sing lanang kudu iso ndano. Ngono. Bisa loh. Aku ora iso kok mare. Alah yo ngono yo percuma. Lah iya. Makane ora iso ki gak ditinggali. Lah, kula sampai iso ndano. Ngono lho, Sa. Ono. Oh, Oh. walah ya bejo mulak. Iki Mbak Mika monggo badhe nyekat nomo monggo. Niki wonten campur sari. Wonten gamelane wonten. Nggih, campur sari ning mawon. Umpama duet iki yo enek iki. Kali sinten? Monggo milih. Iki cah-cah iki dijak duet kabeh gelem ya mesti. Hah? Sopo? Enek Mas Jova. Mas Jardi. Wah. Ayo Mas. Pak Bowo, Pak Bowo. Wah, bowo. Ojo Pak Bowo koko. Golo. Bowo tayung. Mas Rendra enek. Wah, garek milih kok. Arep pilih, Mbak. Dengan selerane sing Sinten? Sapa Mas Renang Mas? Lah piye manut? Kosong karo aku. Mas Wawan lho, Mas Wawan. Dan jenengan ki apa teko rek karo jenengan? Lah piye? Kene kan sore jamu e. Iya lho Mas. Apa modern medeni, Pak? Iya. Aja Mas aja. Wis ora apa? Oh, Victor modern ya. Ini kromo. Kontring iki ngono. Sampe ro jamu ku apa? Napa? Dok cecak. Nek cumilik to Mas. Sing kadal. Oke, menyesuaikan. Menyesuaikan. Zin. Apa? Monggo. Napa, Mbak? Tembahin apa?
Pun monggo. Piyambak napa direncangi sinten ngoten monggo. Sinarengan nggih. Silakan. Nggih, piyambak. Monggo kersa, monggo Mas dalam Oh, monggo. perdikane jenengan, Mbak niki. Oh, Pak Diko.